Selamat menonton dan jangan lupa di-subscribe ya. Purnang pinanganten kakung Bagus Dodi Santoso sigro kadheraken lumebet wonten wiswa wiwaha hanya nanging tumapak panggih tumuli badhe kalampahan. Tartamdo kados sing padatan kairing pandonga barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum bil khair. Katur ingkang ketembe lelenggahan kula dherekaken jumeneng satawis kinariyosum pakurmatan dawuhing punang pinanganten ingkang kepareng ing kalenggahan rasa senong-songan songsong mulya srungkal selawat Nabi sesarangan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekali lagi mohon perhatian kepada segenap para rombongan, mohon untuk berdiri sejenak memberikan hormat pada mempelai berdua. Terima kasih. Foto canggih keparang kasih pun pernikahan yang bujang gedung keparang kalangan sinungsul swantani Santoko Munyo jroning ware. Jarangi para tamu katembe nabuh ngaturaken sugeng rawuh monggo katuran kanthi palenggahan mirunggan ugi sawetawis kalenganika tinon saking Mandirwa kestu pun prasaken kateng ingkang piniji kinarya among tamu. Dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kudrat nalika semana ana titaing Gusti Pratiwi kanggo semedya hanetepi jejering ngagesang ngancik alaming madya amestuti ilo jaring para kina dahat pinundi sarta ngleluri laksita harja nolat edi endahing budaya luhur gumiring sesandi disthi sing tias marsudi mardawaning budya tulus budya ingkang ateges budidaya ingkang tubuh saking usi ing panggalih dene tulus salwiring pangesti ingkang tumuju mring kautaman. Prasasat linobanging panggali ingkang dahat Sukamarwata Suta Temanduk kasih temanten
Itu kak. Apa motonya hari ini? Asyik. Ini pasti guys, anak kita ya kan, anak kita hari ini. Bakul yo berias, yo bakul berambang, yo bakul situr, barang-barang pokoknya itu. Ramnek orang. Oke, stretching. Hari ini kirap, harus pindah rono, nenek. Kita terkenal namanya Magnem. Yang ini namanya, ini siapa ya namanya? Aku kok lali ya? Lali aku jenuh. Kayak pelatene guys, pelatene kayak ya kurune kayak boleh bayaran deh. Pelatihan apa double kayak kok guys. Guys, ayo mangan bakso sik kene kita. Loro. Yuk, wes mangan sik. Ana pemangi ning tengah latar. Wis, iki jenengan mikir sing iki wae kabele dawa. Tak pilihke sing kabele dawa ben iso mloya-mlayu. Terima kasih. Cucuk lampahnya kundang tenan. Iya, sugeng siang. Apa? Ki Sido Mulyo punya ta iki? RT berapa? Sido Mulyo sing ndi? Loh. Depan SMP. Oh, RT 14. Sebelah pundi niku? Mbah karo aku. Wong yo ora roh nyang apa. Sik ta Mas, lah mau ki kok aku rene kok koyo sing celak-celuke tak umbar ae. Rasa GR. Heeh. Tak kandhani Mbak Ari. Dalam Karawan Kang Doyo Mbah Lurah sekarang Ibu. Nah, kula tak anu salam. Sungkem dhisik. Iya. Ajar. Siang. Anu bapak kadek sing mriki niku jan sumeh, Mas. Masa iya. Kula sungkemi lho. Ndak. Sumeh Blurah ya sumeh ya. Ya apa iya jan sumeh lho, Mas. Oh iya. Pripun sehat nggih, Bapak? Alhamdulillah, Bu. Alhamdulillah ya. Dalam oh, kan ngincipi rome bapake. Memangsaku. Kan no, Mas. Lah jere buwe incipono irunge pake. Lah pak irunge gedhi to, irung kulinci. Ngono. Jere lucu siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Keluarga dari Ngepeh Sido Mulyo. T14 nggih, Ngisor Tower nggih. Bayarannya oke, Mas. Ngono. Lah, Ngisor Tower kok. Oh iya. Biasanya ning Ngisor Tower kan oleh apa angkat jenenge, Mas? Ya oleh uang apa? Oleh uang apa nunggu laruh aku. Nah, dikurang nyawer ya rugi kipas-kipas tok lho.
Hari ini kerja bareng Yudiana Salon. Wedding organizer yang sudah melalang buana ya Mas ya. Rias Dari kondang Monan. bisa merubah yang biasa Biasa yang luar biasa. menjadi luar biasa. Kau gunung mudun gunung. Iya, neng najan nang gunung tenan biaya ini lho. Ngriase apik, biayane becik, ladine wong gedhe wong cilik, ngutamane dulur duwe. Alhamdulillah. Gene sinten melih nek mboten gene, Mbak? Mbak sapa? Titi. Ajan pokoknya didukung juga Singo Budaya. Jos ya. Jos tenan. Ora jos ya dudu sing budaya. Tenan pokoknya. Ayudhita Audio. Iya bener. BBS Audio. Oh, lah tulisannya ning kono, dudu salahku. Iya. GPS Audio tulisannya kono Ayudhita kok. Iya. Ora teko bisa. Sebelumnya saya ucapkan selamat menempuh hidup baru buat Mbak siapa ya? Gak ngerti ta? Mbak Danit Dwi Pratiwi. Dengan Mas Dodi Santoso. Dodi, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warohmah, cepat dikaruniai momongan. Nah dipinten Mbak Pinti kali Bunda kali wis papat ya. Papat kuat ya Mas. Masih senajan cilik dhuwur ya kuat ae ramlo. Yo jan penting jamune ya Mas. Ya jan semane iki lho. Wong Sidomulyo ki semane jan ra ngalahne kaya iki lho. Iya. Mas, kowe kok ngarep kok putih men to Mas. Banyak ya banyak jujur meter-meter. Ora lho aku nek gak wedaan yo ngene iki kok. Oh iya. Loh, guyu ta? Lah wong Sidomulyo kuwi lho raupanku, Mas. Ngono ya. Makane kok konomu celak 10 tahun bare. Apa lu? Iya. Iki jogetku karo gandongan apa karo dhewe karo Dumas tok, Mas? Oh, kono bookingane kono. Oh ya wis. Kok nek wayah saweran aja medun dita. Joget bareng apa siji-siji? Bareng. Cewek sik apa cowok sik? Cewek sih, ya maju. Dua-dua hari ini, kabeh. Jaluk lagu apa? Penting joget kabeh. Lagunya apa? Manut. Enek request? Apa? Apa, Dek? Terserah. Oh, terserah. Tak kira apa gending kok mamut. Ayo, dikasih terserah Singo Budaya. Sing terbaru. Oh. Enak ya, anu lagu terserah ya nih. Sing terbaru dikasih statue sudah Kak. Statue. Wes, belum. Udah, oke. Kayak statue ya. Goyang bareng ya. Velocity bareng-bareng Singo. Maksudnya. Ini sampai dhewe. Oh iya. Lakone karek kowe Tenan, Kiai Loman iki ora ngalahno Bu Binti tenan. Pamit Kakak. Peparing jenengan mugi dados amal sedekah jenengan pinatur pikanto leliru satraju bebengah kang sakelung kathah kunjung Ibu Binti Supriyati. Tenan Kakak Mas. Sedekah akeh ya sedekah tutut faul balak sedekah iso ngedoke saka balak. Berkah yo akeh ya Mas ya. Arek siji lakone yo. Iki mung sing apik dhewe Mas. Iya, terus iki iso nerokne ganong-ganong iki. Tapi dhewe malah kok tinggal. Hah? Kok malah ditinggal ning kene apik dhewe. Iki lakone kok karo Mbak Binti ya Mbak Bin ya. Oh, iya. Nek ora iso joget saweramu bagianku karo bagian ganong. Tegese hangus ngene ya. Hangus. Iya. Sendalnya kelompok nih kene, rene, ndak sendalku. Penak. Aku penak Mas. Percaya aku. Penak. Gak usah kakean syarat ya ta? Iya. Ganong koyo mau, koyo masih. Oh, dicoploki kabeh. Iya. Dadi iso bebas pola ya. Apa nih sing ketoke anu? Oh, junjung. Isa. Iki sikile kok nek tatu ni barang kok. Nggih, nate tiba wi. Oh iya. Yo. Kowe kudu iso joget dhewe kaya ganong mau. Ya, yuk Mas. Tengok. Yuk. Isa. Ewu.
enek jarine suwek. Suwek jahit. Oh. Apa lah? Yo. Nah, bisa. Junjung. Gak asline bocah ki pinter, totalitas cuma yo ngeman jarine enek suwek. Apa? Rarane suwek yo, yakin. Yo. Yo. Asline iso, yakin aku percaya. Yakin. Oh, bes. Aku yakin ternyata bisa, cuma yang jelas iki ngeman-ngeman jari enek suwek. Asli bisa ini. Anu nek sikile ning dhuwur jane wis kero ya. Oke. Jungkir wali iso. Wis ora usah Mas nek suwek, ora usah ngateni Mbak Ari. Iso. Jajal lunggahno sik. Kowe pengen 50 pas lawe. Pilih ndi? 50 pas lawe. Ya jungkir kalau ngono kok. Berarti ki lagi selawe iki, Mang. Mau selawe. Iya. Dadak nyang-nyangan. Iya. Lah penak wis to, penak. Lah lunggahno gak apa-apa ya. Aja dhuwur brutal pitik. Udah iso nutol lah. Yuk, dikasih. Aku nek bablas. Ndang tak stop aku keterak perlu glimpangan dhewe ya. Aja rapi ning kene. Barang apa? Iya. Lho, bar jungkir wali arep ngoni lho. Ora ketang miring ya Mas ya. Ora apa-apa. Wes pamit. Mbak Binti. Ya, jan. Ya, jan. Atur nuwun Bu diparingi. Nuwun. Iya, ya jan. Wis oleh le. Aku ketoke oleh berat. Malah ora sah. Tekokno. Loh, iya Bu, sah jadi Man. Terus gede ra patut. Mau kan selawe ya Mas ya. Selawe jungkire miring kan dipotong nah. Ora. Karek 35. Gak wis ora usah susuk Mas. Sik, ayo pamit mbek aku. Pamit neh. Juga kurung aku. Mangke kasuwun samakta Mbah Mudin Suparno mungkasi wiwahan lumantar barokah donga ngaten. Iki gak lho tenan to oleh to. Ya ampun. Iki yo jebule trik lho iki mangke. Ya selamat bertemu. Selamat. Oh Ibu Besan, Pak Besan ya. Salaman karo penyanyine Man. Mbak Ari ketok dangan wis bar oleh 50. Tenan Mas. Ngene iki jane penyanyine yo mencep ae karo aku. Alhamdulillah sinarengan Singo Budaya juga Yudiana Salon mengucapkan terima kasih banyak dari segenap kru yang bekerja hari ini mengucapkan selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kalau ngajeng kulaturaken kunjuk ngarsa Mbah Mudin Parno mugi keparang kersa jeng karsa tawis saking palenggahan kasuwun mengkasih wiwahan Lawan Danongan. Kita aja lagune apa? Ayang? Ayang Rene. Ayang sayang. Sebu iki pokoknya apa? Yo joget. Jadi wong loro musuh siji. Nah. Engko mulai nang melentis sapa sing? Sing gendit kok aku. Oh ngono. Weh, anu ladenono ya cah iki ya. Heeh. Kene mbek kancane kok bingung nek mbek kowe ora yo. Ya sayang, ya jan. Cah cilik-cilik. Enake sapa ya? Hei. lah sing salah yo jenengan kon keladeni lho joget. Digenahke kok nyapo. Ganongan kan jogetnya versi ganong ya Mas. Hari ini versi dangdut. Ngono. Jajal ya deloken. Ditanjake ya. Deloken pokoke ya. Manut dirimu nduk. Ya. Bar iki disawer Mbak Binti langsung mengko. Tenan. Mbak Binti mangke saged mriki nggih. Ya. Saweran wis dicepakne Mas. Tenan. Sapa meneh Mbak Binti kok wong sida mulai ra nyawer rugi. Kok ya mesti ngono. Ya Singo Budaya. Oke. Oh iya. Ini kerjanya Mas ya. Saksikan gendongan versi apa ya?
kudu joget kudu iso. Ayo, sing kelar kemuan. Jalali goyangane ya, Cak. Sing paling gitu lu ketoke kok haus nih ya. Lah kaya mangan-mangan lho kok mburi iki. Penghayatan ya, Mas. Kok sing kayak penghayatan. Penghayatan apa kena suwi medhi tolong iki Mas. Kidok sing ngelor ki ora kok penghayatan. Lah iki besok pengen dadi banci kira-kira. Lah iya. Oi. Banci ning susune gak duwe. Oh iya. Sik genten sing lanang ya warono ya. Heeh. Iki lulus berarti lulus. Sawer ini iki lho. Iya. Ya. Ini iki lho. Bisa sorak huri lho ya. Malah dipangan. Campur sari nek ra dibagi tak pengen nuthuk. Tenang kok Mas aku wis joget ning kono tuntak tublang sapa sing nuthuk. Oh iya. Cangkeme dhewe tungan takkan tubrut. Ora iso. Campur sari le. Kok pinter men to Yuyu. Pinter. Nang tuntak Yari Reza ta. Oh iya. Sik. Panggolone urung. Yo rene. Nah, ya. Tunjukkan gayamu ya, cah papat sing gurune iki. Sing dadi gurune ya. Yuk sayang. Madhep ning ngarep. Jejer. Ya. Lagu apa, Nduk? Ada pilihan lagu? Santri Pekok. Hah? Santri Pekok. Walah. Santri Pekok. Oke. Cara apa ya? Berarti sing dua belakangan, saya urung engko. Enggak, ini sebagai pelatih, Mas. Oh, pelatih. Dua ini pelatih. Sing satu, sing dua ngikuti dua ini, sing dua ngikuti satu ini. Oh, ngono ta maksudnya Ya. dibagi dah iki. Jajal kok iso kemayu kaya Bandung kali. Oh iya. Yo. Sarep ayo. Gendok deno santai santondo Kusir prawan kurang ketemu Sing ora iso nyanyi lo ya. Assalamualaikum jawabe waalaikumsalam
jelas sing lanang iki ra iso ngimbangi iki mbak iki wis jelas iki. Baik kowe. Mbak iki pengalaman harus goyang Nah, ngene. Dah loro tipung tok. Tipung tok. Par kowe. Nah, ya. Madhep rono kabeh, madhep rono. Yuk, par kowe tok, Mas. Nah. Yuk. Yuk. Par kowe. Apa cil? Par kowe. Yo masih dimainake karo cucuk lampahe. Ini pasar malam betane iki. Kowe anake sapa ta, Nduk? Nyapa Mbak Ri iki seteko anake sapa? Kok jogete apik Kok ngene to? jogete apik? Ora perkara apik iki ora perkara latihan. Bocah iki kreatif iki lho nek genset dislenger jogeti. Iki lho bane. Iki lho bane. Lha ya teko mana dikep mogok dijogeti lho iki. Aku kok penasaran, boy kok anake kok gede anake to. Iya. Iki kan boy tenang. Kandung asli. Pakmu yo cilik to, Nduk. Nyapa kowe iso ora percaya nyapa? Lho aku ora percaya dhuwur anake lho, Mas. Lah ya ora apa-apa to kaya. Heeh. Iki bisa ngreok anakmu. Oke. Oke. Nek ngreok anakmu ra bayaran rugi ning kono. Bisa. Ya. Ganongan siji-siji warana Mas iki ya. Sing di milih sing iki ya sing iki ya. Ah ya. Warana ganong ben oleh saweran dhek. Heeh, ya. Nah, sendali tepat. Ah, oke makotane kene. Pinter lo iki. Yo, cincin nih, bebena. Yo, tepuk tangannya yo. Naik dua. Ora usah diterokke, nek sing kuwi rasah kuwi. Naik dua. Aja sing adegan kuwi. Mbak Ari,